ngomongnya radiator. Cedaknya tak urak nganggo iki sambel. Tenan kok Bangladesh lho, mendingan rupane. Halo teman-teman, kembali lagi ke channel saya Ika Rasti. Kita makan, ada es, lagi makan mangga. Oh ya, ini sekarang di video kali ini kita mau menanggapi nyinyirannya cowok cuek ya, yang di video saya sebelumnya yang makan KFC itu. Katanya gini teman-teman, harga diri TKW sudah hancur di mata rakyat Indonesia. Makanya jangan main api, bersiaplah pulang ke Indonesia, kalian akan dikucilkan. Sekuat apapun kamu, aku yakin hatimu tidak akan kuat. Makanya jangan main-main dengan marwah NKRI, balasannya akan sangat menyakitkan. Bangladesh harga mati. Ini maksudnya itu dikucilkan itu seperti apa gitu loh. Gimana Bun? Menurut Bunda Yuma, kok katanya kita itu akan pulang dikucilkan? Kucilne matane picek kuwi. Kucilne matane dredet kuwi kok dikucilne. Kowe ngerti para asing komen ki wonge kaya apa? Rupane ngalang-aling bar dijotosi lho. Nah, ini fotonya akan saya tampilkan. Wis rupane wis welek ngomongnya radiator. Cedaknya tak urak nganggo iki sambel. Tenan kok Bangladesh lho, mendingan rupane Bangladesh timbang sing komen. Kuwi tak omongi. Lek padha karo kuat-kuatan memang situ tahu nang kene iki kuat ki lho, nang kene nyatane ya kuat ra nyapopo. Ngomong syukur mecotet. Oh, codeng tak bualang botol. Dikucilne iki dheke wis wajahe koyo pencopet. Lagian teman-teman, lagian aku juga nggak kenal ya sama yang namanya cuek, cowok cuek ini. Dia juga, saya nggak merasa punya masalah sama dia kok, tiba-tiba itu komennya di video saya seperti itu. Terus dia selain komen itu kemarin sebenarnya juga sama teman-teman banyak sekali yang udah membalas komentarnya dia. Katanya juga dia komen seperti ini, kalau dia jadi presiden katanya TKW itu mau diusir. Lah maksudnya apa? Salahnya TKW itu apa? Kalau sampean punya masalah sama seseorang ya disebut aja, nggak usah bawa-bawa TKW mas. Kok enak aja. Campurane koyo codot amoh ae dadi presiden lho, dadi RT lho ra tak pilih, ngerti ora? Wis rupane Baru dari RT. Dari pacar aku mah. kok pacar ora masuk target lho, masuk tuwek ora wegah. Wis rupane welek cangkeme lek omong radiator. Lalu dia juga nyebut-nyebut Allah segala macam gini-gini. Katanya ada yang bales ya kemarin itu, katanya dia itu mungkin ditolak sama TKW dan dia itu balesnya katanya gini, demi Allah, demi Rasulullah, kalau dia pacaran sama TKW katanya mau disamber gledek. Gak ngerti ora? Rupane kayak muntu ulek-ulek lho, kok TKW dhisik gelem. Mau tak omong ngono. Lek guanteng ora apa-apa. Elek-olek resik gak apa-apa, wis elek. Gampang Gampang ngenyek, buluk meneh wonge. Yo. Lah wong nek kenal dia masalah, wong yo ora kenal yo ora. Duwe masalah sama dia yo enggak. Makanya sampai nyinyir ya tak nyinyiri balik, Mas. Kok ngomong kok musuh karo TKW, lho kowe iki sapa? Moro-moro kok ngomongne Bangladesh. Aku nang kene iki lho ora kenal Bangladesh. Lho, urap lho enak, pedes. Kok ngomongnya Bangladesh emangnya? Lho tak delok gambare lho lek karo Bangladesh aja apian Bangladesh timbang sing komen ngomongi ya. Apa dipikir lagi TKW gelem karo Bangladesh? Iki kira apa dadi TKW-nya dipadakne. Rumangsane. Lah wong yo kenal yo ora lho, moro-moro kok komen kok syukur blos. Komen kok moro-moro ngelok-ngelokne Melayune TKW kok neng Bangladesh neng kene lah. Kene iki sing gambarku jare dikomeni kok ngomongne Bangladesh. Kuat-kuat. Lha ya kuat tenan apa meneh muancal ndiase kae kuat aku. Ngomong ora diatur. Lah wingi sing komentari akeh Bun, kayaknya dia udah dihapus komentarnya mungkin karena ketakutan atau gimana, karena yang membalas komentarnya itu udah banyak kemarin itu. Hari ini kok tak lihat udah nggak ada komentar. Tapi masih komentar pertama masih bisa tak screenshot teman-teman. Kemungkinan paling tidak ini pegel harus sing kapanane kayak lebun. Ya kan ya enggak kabeh lah urusannya kabeh kita ya apa? Wong sing ngelok-ngelok ning hidup kita. Ngeloke sapa?
Kan enek video sing arek iku di Hongkong kapanane sing ngomongne wong Bangladesh ora gelem karo wong Indo wingi lho. Lah hubungannya karo kita apa? Kuwi iki wong pengen terkenal. Kok ngomong karo wong Indo, biyane karo wong Bangladesh. Entek-enteke dijus dilebokne koper kaya ning sentral kae. Ya lek sing dikomentari video niku sik masuk akal. Lah video ini kita mangan KFC wingi lho, apa hubungane? Yo kene ra enek urusane karo Bangladesh kok disamaratakan Bangladesh karo kabeh sak tetek bengeke. Rumangsane cowedeng tak kerawu karo kulo. Endi to, Mak? Mau nggae kulo kerawon lho iki lho. Lomboke setengah kilo iki. Ini ngerah Tak ngurak raine. Ngomong kok sukun mencatat direken ki TKW iki kabeh gek nang kene ne. Padha doyan nglonte, golek lanangan rono-rono rumangsane. Pagi kakan wong sing kakan tukang nganggur ning omah lha, padahal lek ra bar-bar balik nguli mbuh nyapa no. Modele sumpang ngelokne tangkeme, ngelokne sukun mencatat. Bocah lek ganteng no gak apa-apa. Wis bene krana ngelokno aku ngono ora apa-apa ganteng. Rasa tak bales bene percuma bales wong ganteng. Lah wonge rupane jeleput. Yo, lah lek ngelokne kok sukun mencetet. Ngono sik ndanduk-ndanduk nek video ku sik tak iki sik ndanduk-ndanduk nih lho Bun. Nek Bun tak screenshot jenenge ngene. Wong aneh kok kaya niki wong sakit hati. Ya sakit hati karo sapa kenal apa? Ya sakit hati wong gendeng. Lah iki ngene jenenge. Masih mau balik ke Indonesia aja belagu pakai menghina lelaki Indonesia segala, dasar TKW gancuk. Napa kok tak pulang ke Bangladesh aja woi. Ora wong edan. Romo ki arek iki pana kerja ning Malaysia nah. Bocah. Delok mergane rupane kaya endut. Iya toh. Kan di Malaysia kapan? Orang ngomong ning Malaysia kerjane kan ketara wonge. Nang kulu-kulu lah. Tapi ora kabeh. Tapi gak kabeh mek gordheke tok. Ya ora mesti gak ngelok sing kerja Malaysia bocah iki lho, Mbak. Iki lho fotone, Mbak. Wong iki kaya iki lho, Mbak. Nek lho, Nek dicukur ya rapi, ketok ganteng Leo. Lah deloken kaya ngene. Tapi dicukur tak ambil. Modelnya. bocah sendek sore Lha wong aku ya ora kenal ya ora kok. Lah apa hubungannya kita mangan KFC kok mari ngono kok komentare kayak ngono ha? Kok ya aneh. Kenal ya ora. Ya kecuali kenal sing disebut pegel misale karo aku jenengku. Lah kok gak ngomongin TKW. Dibalesi wong sak pirang-pirang lho sik panggah ngene malah ngomong, "Lek aku jadi presiden, semua TKW akan tak usir dari Indonesia." Nama aku gede. presidennya wedhus. Sing milih sapa Yohan karo maneh. Oh iya nek. Dipikirno kabeh TKW dikene ngelunte meh. Bukan butir bisa mati. Tinggalan Jum. Anu sambil orang Mungkin begitu pedes. kalau orang yang lihat pasti nanti komen ya. Bun, kalau orang yang delok mesti komen mesti Bun. Komen apa bang? Kok aku mention komen sama Kok lek sampean komen kok tak pin meneh Mas dibalesi wong oke meneh. Soalnya sampean dhisik sing nyalai. Pengen viral tak viral no saiki mangkane. Wong ki ora usah ngenyek TKW, wong ro kehidupane TKW iki sing sebenarnya bagaimana. Wong dhek dhewe rupamu li ya ora jelas, wong ndi wong sapa. Ngomong syukur mencotot, TKW iki wong akeh. Ora wong siji. Ora gur sitok. Iki bermasalah karo wong sitok ya sapa sing tok gawe masalah ya sebutan jenenge lho. Aku ya kenal karo awakmu. Ya nek. Nah, sekianlah video dari saya hari ini ya teman-teman menanggapi komentarnya si cowok cuek tadi. Di statusnya ngene pun dek channel kuwi jere haram mengejar wanita. Lho ternyata kaya ngono. Sopo sing gelem dikejar-kejar karo maneh. Haram mengejar wanita nubruk moro-moro merkosa wong. Ya udah sekian, terima kasih yang sudah menonton. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Dadah. Eneng rumah sakit boleh perkara.